Durinan HP lah. Lebih ya, piye? Iku ngomong dhisik lah, wis arep mulai. Lah wong piye karepe? Aku ki ngoblok kan, ngene wong durinan diseneni kok. Ya enggak, iki kan sampe piye? Yo pokoke ngomong, ngomong iki kudu bicara anggar terus lagu. Piye to? Dudune sak ngomongmu lho. Judule yo. Ora ngomong ke sak. Sekaline judule to sing sak ngomong. Sak ngomongmu. Ngomong kan? Wis, sak ngomongmu ayo. Eh, mak gua, yo. Ganti dirimu.
bapakmu. Sing penting manganan jaluk lopanmu. Sing penting manganan jaluk cembokmu. Waalaikumsalam.